si Andrea. Was. Kok wujud tali sakutangi saiki ne la kok ilang sakutangi la kok ilang sak selirane selirane ning kotange melu ilang menyang ngendi tanpa kotang kaya nang ora kaya aku mau kae lho. Cepi kacepi. Oh, lah yo offside. Tidak boleh dong. Lah kenapa bayang tempolok engko. Ora tempolok, gayor engko. Lho, kuwi wis cemburu ta. Ayo pancer wong jenenge wong sae. Panas. Basi. Nek Mang Brebes teng isor iki lho. Anu, Pak, kudu ngotasmu iki ketok malah apa? Klip-klip penengan. Rakyat langsung disambut dengan riang gembira. Ayo, wis kangen kok ya suwe ora mersani. Ayo. Wah. Ulanti baute kok ana kunci Inggris. ngisor mamon ngundak kangelan anjlok malah laden kok le kok wedangnya ya ming separo eks jenengan ini bintang tamu weh aku punya awas dicapuk bintang tamu ya wes lunas kok ya malah gale gale dah seneng-senengane ora digendong mawon tase digendong wah ayo sepeng mik nyuwun pangapunten pripun ya kula niku mboten mireng kok kene ditimbal bojo kula niku tesih ical kok lah kok ical kuwi to lah duka wong kula map niku HP ne kento nenten griya ge paling sing golek sing lanang iku ora nggo bojo modar aku iki tenang wae ning butia Tiano ngaturaken wilujeng dalu sedaya kemawon warga masyarakat wonten ning Nang Sri Lor lan Kidul. Lan Kidul. Nggih. Berarti ning tengah-tengah. Lah niki nek mapane teng Nang Sri Lor niki. Oh, nggih. Sugeng Riyadi. Nggih. Maaf. Terus ah. Dangu mboten pilah aman jelas. Jenengan to tambah bagus. Nah, mesti kok njaluk pitrah. Ini jenengan ketinggal bagus mergo kula mekalah dadi wong elek. Nek jenengan bagus kula sing elek. Lah nek upama kula niki gak kalah dadi wong elek, wipti-wipti. Padha-padha bagus. Nggih. Niki wulane tesih wulan Sawal. Nyuwun pangapunten ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin. Sinaosa mboten sempat sami salam-salaman nanging kula pitados wonten ing ati sampun saling memaafkan. Langgeng. Pak Lurah, Pak Dukuh nyuwun pangapunten. Niki umpama jeng dikurangi hitungane kula nderek. Lah tenan nek lah dhek hitungan ki suaraku bening, Cek. Nah. Oke, sanggup, siap barang tekan saiki. Wow. Suara hancur suaraku. Nah, ya wis dadi ciri khas. Saya yakin niki ming mergo faktor cuaca es krim itu lho. Ekstrim kok es krim. Pak, lha yo BMKG ki cuaca es krim ngono kok to. Lah kene ketemu ora. Waalaikumsalam. Lah kene ketemu. Wis tak umumke ora arek teko e.
aku wis mantep nyawang butia sido teko ya. Wanti yuk jebule iki ada rasa to. Waduh. Nah. Rasa rene. Mriki Mbak Niken, mriki. Dewe-dewe. Diasto. Mike. Kok rasa gaya jare dadi bintang tamu rene bintang tamu gone ning isor. Ayo nek ning dhuwur ya. Napa to jenengan ki kudune ki aku sing muring-muring kok aku tok tinggal ki mergane ngopo? Kepiye iki? Lho nek aku ki wong jeneng bobojoan amit sewu nggih kong nyuwun pangapunten. Jeneng bobojoan kok aku tok tinggal plencing. Bareng tekne arep ngerti Mbak Mega. Njur karo aku Suloyo. Lho nek ngomong terus terang. Syukur ora. Kak wong wedok ora entuk kaya ngono kuwi. Gemati awake dhewe iki ning endi runtang runtung digandeng rono, digandeng rene. Bareng arep ngerti Mbak Mega kok karo aku tok tinggal. Sengene. Lho. Wes. Malah jare kon bersisan. Wes. Yo mesake nek mosok semene dicipes. Kudune iki sing nesu aku lho iki. Lah kok malah aku sing ora kalah iki. Ora ning ngene iki kepiye pul? Bola aku lho, Mas Tales iki. Lah yo tetep menang aku yo, Mas. Lho. Lho. Lho, kabeh tetep do nyerong aku. Iya. Tales. Yo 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 yo. Ora. Wes ora wes. Wes yo maaf-maafan. Nggih, heeh. Wong wedok ora tau ngidin. Maaf. Nah. Kebojoan kok ya. Kebojoan ngono kuwi aku nyontoni sing barang. Oh, samawa. Lha yo padha le samawa iki. Ngestu akan dawuh saderengipun kula nuwun pinujendalu. Pinujendalu Mbak Niken kok dangu mboten. Mas Danji, dos pundi kabaripun? Alhamdulillah. Alhamdulillah, pinaringan sehat, Ji. Nggih, alhamdulillah. Minal aidin wal faidin, Mam. Mohon maaf lahir batin, kula kathah lepat nyuwun pangapunten. Semanten ugi kula. Mboten enten lepate jeneng. Alhamdulillah. Nggih. Sami lancar sedayanipun. Ah, lancar. Alhamdulillah. Nggih, lancar ngangge Microlax. Perasaan jendit-jendit lenggah ini kini piayu ini sopan ini piayu kok ya ayo gue kesopanan loh ya gue mau ngelok-ngelok pirak mergote neneng si Mega Mbak Mega aduh nek kaya aku yura level kok ini remeh ke moso Mega kok itu baut barokah kanggo baut musibah kanggo Mega. Neng yo kuwi yo iso wae wong ati wong ora ana apa ngerti. Iya. Usia iki ana sing pucet ya aku muni ngono ki. Anu Pak, wis wani pasang status. Ora. Pengin kon stroberi niki. Stroberi pito story. Ha nggon story niki. Stroberi ki buat. Aku karo melu cah nom yo ora iso tenan. Ugi katur menika uluk salam kagem wilayah ugi dulur mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin marak sowan kula niken sarintem kalian bojo kula. Mugi katampi kantroning penggalih wonten ngarsanipun Bapak Ibu pandemen ingkang mirsani ringgit wajucal Mas Dan. Luar biasa. Sedaya mugi pinaringan sehat. Amin. Berkah barokah lancar. Amin. Sedayanipun. Amin. Kena ngopo kok bengi iki sing ditimbali awake dhewe? Mergane. Jane ora mergo tekne apik. Terus ora mergo tekne lucu. Terus ngendikane Pak Duko kok arep dijukuk asepe. Lah biyen iki Amit ngampil korek. Nek dijiku asepe kene tak obong ke, Pak. Maksud e iki men metu kukuse asep iki lak kukus to. Maksud e iki ngene lho, Bu. Biyen biyen bali sing biyen. Oh, sing kono. Rak ketoprakan peresmian nimbali awake dhewe. Kuwi dinggo lomba apa-apa iso juara. Alhamdulillah. Ya bisa so nek nganti iki sesuk dinggo lomba ra juara sing modar awake dhewe. Tanggung jawab soalnya aku wis ora duwe asep aku ning ngene iki. Aku ki yo ra engkang baken sing disuwun awake dhewe iki yo ming menungso lumrah kita sawantah. Pak Dukuh nderek kula nuwun sedaya mawon pamengku wilayah mriki engkang baken mugi kanthi menapa nika? Sik dusen ya.
peresmian menapa bersih dusun? Bersih dusun kalian ngiras pantes peresmian. Oh nggih, bersih dusun kalian ngiras pantes peresmian bale. Nggih. Mugi rahayu kanthi napa nggih, Pak? Nggih, pokoke rahayu. Terusno lho, aja aku sik ngomong terus. Wingi tak rahayu kanthi kanthi jare asep, kanthi bowo. Bowo kanthi masyarakat mriki tansah pinaringan ayom ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh Kang Ginayuh, Sembodo Kang Jinongko, Basuki Kang KST. Amin. Basuki ku tukakangane KST. Basuki lho malah bapakane kene lho Basuki tenan. Dadi nek ngomongke nganggo aja kuwaton. Basuki iki bapakane tuku inem iki. Sapa jenengmu? Ku ben kenalan. Ngestahaken dawuh monggo matur nuwun. Niki kathah lamutan sing pun mlebet. Oh nggih. Niki nggih. Mangiklanke kanca-kanca kula iklan kaos. Mbeta kaos. Oh nggih. Nggih. Ah kuwi di iklan Pak. Iso maca mboten jenengan. Nuwun tulung. Pun ragu kula nek ngeten iki ragu. Oh nggih. Iklan kaos. Lho iso. Samping tim liver left. Ya Allah, kene nganu ngangsek pedale. Iklan kaos, tuk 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 ngono nggih. Tuk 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 tuk. Samping operator tim live streaming wonten mriku nggih. Nggih. Menika salam kagem Mas Daga Lovers. Nggih. Blend audio. Nggih. Persewaan menapa niku? Wayang. Persewaan wayang. Mas Guplen dan Mas Kopir. Leres. Nggih, leres. Mas Guplen dan Mas Kopir juga kru Mazda. Terus ning kru ki ngendi nek? Iki lho Pak ngisor dhewe. Iki tulisane CREM kaya kru. CREB kuwi diwaca kru. Wah, nyekolahno pirang-pirang puluh tahun kek maca CREB dadi kru ki arep kepiye bocah? Kowe kudu sekolahno suwe iki ben iso maca jeng isi iki. CREB. Diwaca kru. Lho ora bekok ta. Tulisannya yang nganggo E kok iso muni uhro lu pernah goblok ini bahasa Inggris ya mbak bahasa Inggris pak oh lah kecoba makanya kita itu harus bisa bahasa paling ora nek boso Inggris boso Indonesia boso Jawa boso nasional internasional harus bisa misalnya nek boso Inggris ki paling ora takon jeneng what is your name itu artinya siapa namamu terus aku jawab terus dinan jawab my name is Baut. Oh iya kisah cali cacal cacal praktek what is your name my name is a Baut. Tepuk tangan tepuk tangan pinter tak pinter. Cerdas sih sip sip Baut ki artinya bagaimana where are you come from yes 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 where are you come from come from Jinggo come from kosek where are you come from kuwi tegese dari mana asalmu wow my name is Life Mrico Mrico oh come from Mrico yes Mrico Ngestirejo yes Mrico is huha ora enek bahasa Inggris ki huha goblok huha ki tegese pedes lho kepedesan maksud bahasa Inggris pedes ki huha spicy senang iya yeah. And how do you do apa how do you do yes wah terima kasih masa how do you do kok baut huguk gula kurang ajar ini malah ini tanya busuk naku weku lu tak kira weku melu jelas no kere Dadas monggo menika iklan kaos wonten samping operator live streaming ingkang badhe ngersakaken kaos Mazda. Mazda Lovers monggo. Ada kaos lengan pendek dan lengan panjang nggih. Lengan pendek dengan harga 75. 75. Lengan panjang dengan harga 80. 80. Tanpa lengan 40. Singlet. Singlet lho Mas. Singlet. Lebih yo sing komplit. Seporot gek mbet. Lengan tok selawe. Tapi gur nganggo nggon lengen ngene iki. Kasil yane. Tulisane Mazda iki cilik-cilik. Enten pian riki niki. Selawe. Seru iki.
Monggo menika badhe dilayani dari teman-teman kru Mas Dialovers. Nggih, Bapak. Matur nuwun, lajengan monggo. Kata pamundutan kuwi wis kene iki kumpul 12. Ning pamundutan saking Parodina Mebel Kidul Semen nyuwun sesudeman cakepan bawa ingkang nyekar Mbah Baut kalian Bu Niken. Amin. Niki enten cakepane bawane dandang gula. Nggih dawae sesudeman. Terus niki enten sawere 300.000 kagem Mas Dayusop 100, Buniken 100, Mbah Baut 100. Alhamdulillah. Saking sinten nika wau? Saking Pak Pardino Mebel. Pak Pardino Mebel. Aku ora ngerti le nganu kok wis ngetintis tekan nyatus ya kene iki. Ya. Saweran 300.000. Mbak Mas Dal 100, Mbah Niken 100, Mbah Baut 100. Lho. Lah urung matang kulo kuwi urung kok wis nyatus. Us, ora pareng. Piye dongane iki ya sing kita flurke sekalian. Alhamdulillah. Satu-satu. Injih matur nuwun nggih. Nggih. Alhamdulillah. Nek jeneng bebojoan ki duit sing gawa sinten, Mas? Bojo. Wong wedok ya ta. Paribasan jenengan entuk kaya broke sing wedok. Bro, butuh apa-apa ngomong aku, butuh ronda, butuh rokok, ngomong. Ora sanggawis. Aku kewirangan wis bola-bali kok arep njaluk duit kanggo tuku udut kowe yo nganti sesorah. Yo yo. Wong wedok ngene niku ketok kowe nek butuh apa halah Bu anu rider ku entek ora sang rokok ambek amu ki wis sengkas-sengkis tenan niku karo gayane butuh apa bro butuh apa kari ngomong tenan ngono nek ora rider ya dados nah mesti nganti mentas mengkis kae nggih cendika dawuh saking Pak Pak Pardino, Pardino Mebel, mugi mebelipun laris manis. Nggih, pokoke laris manis. Nggih, monggo. Lajeng sugeng dalu Mas Da saking kula telutuh gedhang njonge nyuwun lagu kenangan langgam mangu jiwat ingkang nyekar Dik Mega salam kagem Pak Ipung sugeng anjay tugas. Nggih. Pak Didoyo angsal salam. Sugeng dalu Mas Dalang saking seksi perpawonan nyuwun podang kuning kang nyalirani Mbak Mega matur suwun. Nggih. Nggih, niki enten melih wilujeng dalu Mbak Cangik. Kula nyuwun langgam gubuk asmara komplit sak bawane langgam niku kula kintunaken dumateng anak kula Suradal ingkang wonten Gunung Kunir mugi-mugi diparingi sehat. Amin. Seger warna sugi kagem anak kula Nasti sik lagi mbobot mbincang menawi lahiran kajenge lancar. Amin nderek Mamuji. Mugi-mugi saged kali sing sambi kala gangsar lancar tepi saking rubida. Saking kula mbok sumilah gaduan matur sembah nuwun. Kidung apa iki? Lah kali ngentosi jenengan iku lho. Ora iya. Biasa. Monggo penajengaken. Niki enten sing mau ingkang apa ngrasake susi depan saking Pak Pardino wau. Nggih. Niki cakeman bawane saking Pak Pardino menika. Oh. Untung ra nampani duit aku iki. Aman iki. Aman. Lah nek cara aku nampani duit ra kudu maca aku. Nah. Wis kono. Pakmu. Wis sepisan ora apa-apa. Wis. Aijen wae aku. Bojoku sing bagus dhewe. Ae ndelok kahanan ning ngene iki aku. Bebojoan ki bungah susah dilakoni bareng-bareng. Delok-delok resiko tanggung dhewe. Lah ngendi bungah kono kok susah wong loro dijak. Ora, wis kono do cakno sing do entuk dhuwit. Ha iya. Pakmu. Eh ora krungu wis sekarang. Gawean kok nganti mbadek madekno wis kono. Yo, men, arep kepiye? Ora usah nangis. Kok iki tulisane dadi siji kabeh? Lah jenenge tulisan bersatu ya ngono kuwi kok ya. Jare bersatu ki, ndak kene berdua. Dandang gula dari Pak Pardino Mebel. Buat aku ora wani aku. Lah ngopo? Ora wani. Lah ngopo? Gulaku ki tinggi. Awak semono kok gulane tinggi? Lek kering. Wah, kering. Rontang dandang gula ki tegese tetembangan sekar ora gek gula tak kira aku anggere areng gawe wedang gulae bojoku gulamu dhuwur lha iki ndak enek dandang gula lho ora wani aku gara-gara ning kene kumat bahaya jenengan kek ngendika wae tak ora nampa dhuwit mau ngono wae
Dandang gula pun dawahaken tresno sesideman. Sesideman. Tresno ku nek anti tiba, kon nibakno ki. Dawah ki maksude engko dibablaske ngono lho, Pak. Oh, dadi kon nang pasar terus dawah nang Wonosari. Ayo. Yo. Nomor setunggal. Mebelipun nano-nano, nano lho. Nyah. Nah, cetho ning ngene iki ya. Mebelipun. Wah. Luar biasa. Nek eketan. Kang Pardino niki. Sesideman anggitane anu anggotane tiyang kathah. Anggitane iki lho. Anggitane iki maksude ciptaan. Sing ngripta ki sapa? Pirsa ora? Ripta ora melu. Inggone Pak Pardino tunggone ripta iki. Maksude iki sing pencipta sing gawe lagu. Oh, arang semen. Wah, iki kok ora ngecor iki. Jago goblok. Mosok ge lagu ki nganggo semen. Pengalamannya cetik. Api eh dipripon kene iki bojone. Ora maksud e iki pencipta lagu. Arek dicemplungke telaga. Kowe yo ora usah dipeh gedhe, Le. Apa dikira gek Le ungkris-ungkrisin ragur padha. Nyatane kowe ngedhur telung bengi wae yo. Oh, enam. Zaman semono yo. Jahat. Lho, wayane pe gedhe dhuwur nyatane aku mangan impus lho. Alah. Ya ora apa-apa nggo kekuatan karang. Andekno brengose kaya Gatut kok. Aku kalah brengos sing ketok, sing liya ora ketok. Ngapa? Ngapa? Brengos. Ayo teruske. Anggitane ki Haji Sukron Suwon. Kidola semen jalan karang mojo. Oh. Tak balik nih, tobat aku repot aku. Ora apa-apa ya. Ngapunten Estu, niki gara-gara jane mboten masalah tekne laris mboten. Lah terus? Kula niku mengge maneman sirup ngomah. Lah wong sak enek-enek korson karo dalam meret niku kuwi entekke ndetetane gek gerok kaya ngene. Korson karo wafer. Nokson komplit kang dibutuhake. He he. Dilak nganggo ngene iki. Wis gelemku to? Iya ya. Geser. Geser ta. Engko sik lho sik mirsani ibu-ibu kedangan soko. Riki Bu, leres. Oh, kirang-kirang mriko. Wes, pripun Bu? Kene muka kene. Kok muka kene? Men ketok. Ketinggal boten. Malah turu. Ngasinan dusunipun monggo warga samya mampir mebel jati akasia. Kose, mesakno ki. Mosok mebel ngelorono jati kasihan. Kasihan. Mebel jati akasian. Mebel jati akasian. Saged turun buyut. Usen pintu kursi sowa. Iku lho butuh sahne. Sofa. Fa. Wa. Sofa. Sowa. Wafer. Wawer. Wafer. Wawer. Viva. Viva.
kusen pintu. Kusen pintu kursi sofa. Sofa. Ranjang meja makan. Makan lo. Wong jenenge wis ya iklan mebel ki apa-apa to. Meja makan. Meja makan. Ranjang meja makan. Meja makan lan lemari. Wah medene iki ngenteni iki. Mangan iki ra ranjange mangane meja lemari. Nek ora pirsa. Ranjang makan. Tentekane kok malah mangani barang-barang. Ya to jenenge rayap kok iki. Ranjang meja makan lan lemari. Iku kabeh su mahati. Kula Pak Pardino mebel. Nyuwun pangapunten Pak Pardino, mbok bilangin pun ngatur sinambi Gus Kecika. Nggih. Nggih, sarang-sarang monggo. Urung Pak, lagune urung. Kowe mau lagi betel lo. Isih nembang iki. Lese. Wah, satus dawa banget iki bathuk. Aiya. Sedeman ga. Nggih. Wong loro Pak. Luwe becik. Paten kono. Bisa alhamdulillah sedaya pinaringan sehat. Yeah. Padahal nggih bandangan pinten-pinten dalu ning nggih luar biasa. Jos. Wiraswarane luar biasa. Sedaya pinaringan sehat lancar. Niku sing tengah pun ngantuk-antuk. Pun lajengaken nggih. Nggih, monggo. Urip ana Yeah.
ora tenan kumpake kaya ngene, Pak. Wit gawe wi rum rambut do njaluk hak. Lah kok iso? Hakku, hakku. Ya kuwi senggakan tegese hake. Ya digongke ya. Gong, Mas. Maksudnya iki lagune dirampungke. Oh, tak kira kur kare ngegongno do bingung ndure rambut koyo. Ure pono. Sampun nyuwun sakamat-kamat sampun kawula pinangkani sah nggih jenipun Pak Pardino mebel. Pun sah Pak Pardino nggih ngedhuke melih. Maksude wis dipinangkani. Dawuh ngestakaken dawuh malih Mas Dalang. Nggih, ya pamuntan mboko setunggal dipun anu pinangkani to dadi kersane ora ana sik apa utang ora ana sing ora dipinangkani. Nggih leres. Nggih, niki. Nah, niki podhang kuning ten saking podhang kuning. Saking seksi perpawonan kalian mujibat saking dene niki. Saking tlutuh gedang jonge saking dene. Oh, biasane saking dene. Lanjute ki podhang kuning. Nggih. Sing dikersake nyanyi. Ten. Mau Mbak Mega. Mujiwat sik. Dadi ya men ngantuk-antuk. Nah. Oh nggih. Mujiwat. Ayo. Mega Dik Mega jumeneng kajeng disepoti rencang-rencang. Nah, ya. Tok kan. Bangane kurang tak servi lek njuket. Lah wingi tak ge ngepres malah do rebutan. Piyai iki nek langsing medun ngene iki langsung pricing ngono ya, Pak. Kowe yo langsing. Aku medun ngene iki mesti sirahe sik. Kok sirahe. Yo kejungkel nek aku ra iso. Lho kan atraksi. Mbak Mega selamat malam sayangku. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu cantik. Agem warga nang Sri Lor nggih, kidul nggih. Lan nang Sri Lor nang kidul. Ngaturaken ugi minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Amin. Mbak Niken kalian Mbah Baut Uji. Pak, pak, pak. Ojo neng kono. Apa tuh? Ngedangi. Men pandangannya lurus. Jangan jadi pihak ketiga toh. Boten biasa. Yeah. Pandangannya ini ben lurus. Set. Ngono lho. Jadi ojo nganti set. Alah, wis men iso set. Aku ki wis taun nom neh. Yo gur ngono kae. Lah ya. Ya makane aja ngrusuhi sing enom genti. Aja ngrusuhi sing enom lho ngendikane Mas Dalang. Kan ngke. Ya delok-delok kebutuhane nek rujak ya mesti tak goleki enom. Lho, tak gowine ya aku golek tuwa. Aja diganggu men komunikasi sik. Monggo Mbak Mega. Komunikasi ya. Komunikasi apa, Mas? Lah sembuh. Karena aku menika yo ngono kuwi lho. Iki piye, Pak? Lagi yang jangan ki ngomong loro kuwi kelingan lho tak. Kelingan tenan aku. Neng ndi? Mbah Dik, ngono talinga ya. Biyen ngono. Ker surat-suratan. Ora jamane, saiki nganggo WA ku wis tekan. Oh ning apik biyen. Lah piye? Lah pripun? Biyen ki mesti nganggo anu kertase ning gambare kae. Ya 4x4 sama dengan 16. Saiki 4x4. 4x4 saiki jip jip. Kaji. Monggo Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Kenapa ngujiwat Dhani Mas Mastika Nana napa Mbah Mbah urusan swara nyerah ro tuwa aku terima sedekung no wa amu ki nek kon nyuwara kono ki wis ember no wis
aku iso bengok lantang kikur nek kentekan bumbon. Wah muki juara mengukur nek maido no ini kok nyambut gawe. Oh mula kok suarane serai maido mbah mbaut mesti ngeyel lo. Wah aku ki ngeyel ki jane karakter. Monggo Mbak Mega ning apa niku? Ya Allah, gelase. Kaya nang ngebar. Bayangke dek nom napa, Mbah? Gerku. Alah, jan. Lek gubuk. Mau. Monggo Mbak Mega. Mami resepi hati langsung ganggu mbak jadi ganggu toh lagi aku lak mau kiwis matur toh no ojo ngelirik Rene neng liri orono kae lo nengen olah kula nek kalih mas wes gek weki fokuso satu arah no roto nggih mbak pandangan lurus ke kanan nah disiliti ya. Akhir tantan iki ya sabar. Disingkur tegese. Ya mlayu-mlayu angger bawa ngujiwat. Jenengan ki apa ning mriku, Mbah? Kaya tikus ke jepit. Ning mriki mawon. Ya nrimo, Pak, wong jeneng kono ki gawan dalang. Mbok lak dilokke tikus ketrek e ya ora apa-apa, Pak. Ha ning umpama nrimo wong sing bayar kono. Kono kan gawan dalang. Dalange ora mes ora merestui ora mungkin awake dhewe dijak. Ora apa-apa nak. Eh piye? Aku arep bagusan ora entuk pangan malah kursa cilaka. Arep kok tikus sing penting ora rezeki lancar ya. Iya. Makane kene tak pakani nggo tikus ya gelem ngono kok. Ki lak isin masalah lebaran to Mbah, bar salah gek maaf menleh. Oh iya ya nak. Gek ora kaya aku mau kae lho. Cepik aja. Oh, lah ya offside. Tidak boleh dong. Lah kena bayang cempolo aku kok. Ora cempolo, gayor iku. Lho, kuwi wis cemburu ta. Ayo wajar wong jenenge wong sayang. Wiwit panas. Ilangke
aku ki jane menrike ning ngendi? Aku ndelik ora entuk. Eneng kene ngganggu konsentrasi. Mang Brebes nang isor iki lho. Anu, Pak, kudu ngotasmu ki ketok malah apa? Klip-klip ning mentala. Ora. Monggo Mbak Mega. Isu kok kanebo. Kasebo. Kase bidu. Pripun sik ngiringani ngene. Megae nek nyanyi lambene nyontor. Pokoke ngelokke ngono, Pak. Ora. Ora. Ora jujuro. Jujuro. Aku ngelokno kepiye? Megae nek nyanyi lambene nyontor. Heeh. Ora mungkin. Lah terus. Ber-ber kibar jenenge. Kan yo kabeh. Kabeh ki dipaske karo notasine to, Bu. Ngono. Aku ki yo sok kadang latihan ngono kuwi. Lah iya, AIO nek iku kudu opo meneh jare kanca ngono ki. Patokane ki jare telung driji. Nah, AIO EO lah tak yo tak praktekke. Oh, tumetos. Nah. Waspaku. Aku wingi telung driji malah blas ramuni. Kuwi le ngopo? Telung driji. Nek terusno ge anake. Mbak kesan pembukanku umpama sekat ayo ya lelelele lanyo tengok jatuh buku aduh Steve.
jenan lah benjang ujian ta mas. Berarti bubar gasek. Bubar gasek. Oh ya belum karuan. Pak. Kenapa mbak? Ini aku mbien ki omongan sedidik ini kelingan Bu yakin. Jenengan sesuk ujian. Heeh, ono kelingan terus aku ngene ya. Berarti ono kuwi ya, berarti enggak teke tenang. Iya. Karepe iki kan besok ujian to sayang. Iya, kurtene yo. Jangan capek-capek. Iya. Biar fokus. Yang paling berat adalah ujian untuk mendapatkanku. Iya. Iya. Salto, salto, salto tak naik 50 salto. Ayo. Komentar apa nih Mbah Baut? Boten. Pun boten manting. Niki rak wingi ulang tahun. Sinten? Selamat ulang tahun. Ya ampun. Pasti kamu potong kue ya. Iya. Kok aku ini gak kalah no. Aku ulang tahun motong poman. Napa gur kue kaya wong tipis aku motong poman. Dadi ulang tahun ping 4 aku pindah nggon. Kuwi tegese bangkrut. Lah wingi lah. Wingi lah dipreng. Dawa. Wingi lah dipreng si. Wong sayang kok gawe nangis ya, Mbak. Oh, nangis. Oh, kan tangis tuh ada tangis yang. Ngono ki lho Pak nek sing jenenge sayang ki dipreng ngono ge digawe nangis ning ku digawe kejutan ben saya sayang ngono. Iya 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 iya. Kan, kalau boleh tahu dapat hadiah apa dari ayang? Aku biyen gur tak tukoki kerupuk. Apa sayang? Dikasih apa? Kue. Hah? Kue. Oh, dikasih ya. Kue. Zaman biyen. Oh, kue sing dipangan marai kemepyar. Apa? Tar. Dikasih kue. Bar mangan kue. Oh, dapat kejutan. Dapat kejutan kan namanya sayang. Iya. Semoga ulang tahunnya Mbak Mega dengan bertambahnya usia semakin menjadi pribadi yang mandiri pintar, lebih dewasa, selehan, lebih dewasa. Apa yang dicita-citakan terkabul dan juga bisa mengambil keputusan. Keputusan dalam hal no dalam apa? Hal yang mengapa lah dan wis. Ana terus nono. Terus nono. Baik, kula nggih ngapunten wingi karena sing do ngepreng dikirane padu ning panggung tenan mongko ya. Nanti ana sing bengok, iki di streaming mah. Lah itu berarti berhasil prengnya. Lah iya. Lah bojoku lan tau tak preng iso padu tenan kok. Lah tenan. Lah tak preng mobil kan ora nang kono mobil. Lah tak preng tak gadekke. Lah pripun ta jenenge? Ya tak preng kurang kur tak preng, ya terus do urunan nebus kae gek rampung. Wes tinggal cerita ya. Ono ulang tahun iki kudune dihadiahi mobil kok malah mobilnya digadekke. Kan tak prank iki lho kurang. Oh, dadi romati sih. Kejutan, mur kejutan iki. Romati sih wong lanang niku benten-benten ngoten ya. Ya, ada sing romantis itu dengan diungkapkan, ada juga yang romantis tapi tidak diungkapkan. Ya, aku sering tidak diungkapkan. Gugur meneng gue. Tidak aku ungkapkan. Ayo terus kena. Maka mesti
matur nuwun Nduk Mega. Piyayine sing metu kono wae, metu kono wae. Eh lho, pautese sing dereng dipinangkane mau. Ora. Nganu pedang kuning mau. Ha mengke mawon aja. Oh mangke. Oh, dimane-mane no jeng saya, sayang. Ya. Dimane-mane alon. Amit sewu nggih, Pak. Mbak Mega badhe lewat. Sing nonton aku wae, Pak. Nah. Hati-hati. Sikile sik ya. Lah iya ora gelungane sik. Lho ora kan iso. Kan gak sikile ngene sik. Monggo, lajeng napa mele pamundutan. Nah, bokonge. Nah, pas. Saya kaya bojoku lungguh kok weteng esik ayo lagu. Eh jeneng wis tuwa ki yo gek. Iya, ala kepiye. Nek ora lungguh malah ngene sik iki kepiye to karo lungguh ki aku. Apa menarep ngadeg rambatan golek barang-barang. Kasih malih yo jan. Kasih. Kunci. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Sinten iki? Monggo sinten ajeng dikandhi supados majeng wonten ing pabaratan. Lerek kula ingkang pundi? Kok nderek kok. Lha kula kan ora dijak kok nderek. Ora mener meneh. Nganu sing milih kajenge Pak Dalang, Mas Dalang. Jenengan mawon sing milih gek kula sing nyadi. Ampun jenengan mawon. Milih gek sing nyadi padake milih kacang. Oh iya dekan. Wong jenengan mawon. Apa jenengan? Jenengan mawon. Jenengan kula niki jan gemes. Kok malah dadi nggih. Nganu mawon, anu urutane mawon. Wah, kaya kecethit dadak durutke iki do waras iki. Maksude iki giliran. Giliran. Kaya arisan nganggo giliran kurang arep nyanyi pi nganggo giliran. Oh ya wis. Nganu kaya. Selanjutnya. Heeh. Monggo selajengkan. Mbak Anggi, ya. Ayo. Etika orang Jawa ki nek piyayi putri arep medun ki padha-padha wong wedok nutupi, ora malah jenengan arek ngeranggeh melu nututi orang Jawa ki jawane dinggu arepku ki maneh-maneh nganti ketutupan ngono ki mondok lara situ ora mener niat baik ditenggani Pak Lurah. Pak Lurah sehat-sehat Pak Lurah, alhamdulillah Pak Lurah iki wae pesone Pak Lurah aku rada mriyang ning nek aku kurung medhok bae kaya rung piye musim Pak sekarang musim. Dadi monggo ngatos-atos dadi seniki niku nggen tempat bersejarah niku kae museum. Oh salah meneh. Mbak Anggi selamat malam Nok Cahayu. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah sehat saya. Kok saya langsing ngene piye resepe lho? Diet tambah lemu mboten nih. Niki lah wae are langsing kok. Mama kena tambah lemu wong iki. Cepake obat apem ning bapakmu. Kon diet kok turan jir-jiran apem dipangan. Lah yo ngembang. Ngawur wae iki aja anu malah dipangan. Lah wong setetes pe dadi bunder kok ono keturan semono tentekno to, Bu. Lah kok dadi cepake. Dadreni apemku yo kokean ngono. Ha yo. Yo tentekne tak pangan. Lho dadi apemku nang endi-endi? Kok nang endi? Di Anggi niki wonten panyuwunan lelakon. Nggih, lelakon. Wonten ten ning cerene Gubuk Asmara. Nggih. Nggih. Gubuk Asmara monggo. Gubuk Asmara tak mimik air kelapa. Oh, mimik air kelapa. Kelapa. Ngono kuwi lho Pak, sangune air kelapa ora koyo jeneng. Iki air kelapa ki anu air saka luar negeri. Lah kok iso? Degan. Degan iki kegiatan ora kok basa Inggris. Lho kan kan the, kae kan basa Inggris. Ora THE ning DE. Oh. DE karo E, DE GAN. Enek-ene degan. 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 Kapan lek ora ora iso basa Inggris. Ayo Mbak Mega. Mbak Mega. Eh Mbak Mega. Ayo. Kadang iku ki sok padha karo Mas Dalang lho. Alah, apa kok sing tak pikir Mbak Mega. Nah, aku yo tetep palingan kowe, Nok. Sapa ro jenenge sapa? Iki nek, heeh, sapa? Janjane jenengmu ki sapa, Bang? Mung ale kemutan terus, pripun to? Yo ora kudu kelingan jenenge kan iso kelingan Pak Suryane. Mbak Anggi. Mbak Anggi. Ana lagune, Pak? Iya.
anggi anggi orong anggi anggi ayo mbak enak di bawah ini nggih di bawah ini nggih panggunan lakon wonten gluduk asmoro gubuk pasane gubuke ning gluduk ayo kagem pandemen ingkang mirsani sedaya mawon ingkang streaming kata sangat sing salam-salam Jakarta munut Pak Nardi dan kawan-kawan Pak Nardi pokoke jan sak dunia bos wah pokoke aku moco nganti tele-tele entuk rong larik nggih monggo Ningkar ningkur. Mbak Anggi iki yo piyayi kene. Juang ngrasah neko-neko. Putrane tesih alit nggih dados. Suara kok ilah halus kayak batu yang Mbah Baut wah ora pokok halus ora disepil halus napa badan apa nih ini iketin wan saya enggak masalah calon profesor tak teragati lho Pak Lurah sudah diresmikan balai nang Sri Lor nggih mriki. Besok sebentar lagi lapangan bola nang Sri. Tempat wusal. Futsal. Wingsam yen ke mu ganggu toh mbak kok gede-gede konten ini apa toh remen aku diajeng neng podo lho pak pawaanin jenengan karo mbak Anggi ki neng aku wak neng itu Anggi ciloko ini lah apa iya lanjut anakku harus sepiro lu prage kurting krinil kaya goro le gedo rao ple gayo dar kepieng rasa gawe omah gede-gede kayak gelar bagor baik yuuu anak-anak apa yuk yuk anak-anak yuk apa yuk orang yuk dicukup digiring ada yuk coba punya semeni kilip keturunan ada sepiro berapa semeni omah lah yuk biasa nih yuk oke-oke yuk piyayi cilik duduan karo piyayi gede ya aku ibu wis eneng judune dhewe-dhewe lho masa aku karo Anggi dajeng dolan nggih Dik wong tuwa elek kok ayo no tresno tresno tulus nadyan nenggu buk asmo semangat ya bung anu mas ala ditonyo monggo mbak Anggi yen liwat aku ke
banget ya. Kendangannya mantap. Jus. Nanggu. Wes. Wes rambu mulut. Nangke kesel lho mbak. Wah hiperaktif. Hiperaktif. Lah nek mboten hiperaktif mboten ngliwet. Mbak putrane aktif nggih. Mboten niki mung reaktif. Jenengan tanglet, tanglet pripun Pak Mbak? Mbak, putrane aktif nggih. Iya dong, dia minum semen tiap hari. Tak kira batu ABC, batu baterai. Kayak nggon iklan ke lho. Seron iki senengane. Ketoke do seneng bane iso nganiaya aku. Lha yo wangune iki yo jenengan dianiaya. Oh yo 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 yo. Ora disenengi sayang. Ayo Mbak. Ayo Mbak. Tata sakron. Medal ngriko mawon. Medal riko nggih kene tak njaluk tulung Mbah Bal. Ngati-ati nok. Nah, terus terus tumpawon terus. Hati-hati. Terima kasih. Mbok tulung, Mbah. Nika mang sukake mriki nyuwun tulung. Apa tanggane nika mang dalek ngarep mawon. Utanggane, Pak. Jatahmu ki ya nyat mangune usung-usung ngono kuwi lho, Pak. Mau wis sinoman lho, heeh to. Saiki ra ngono. Was. Was. Sisa ngeri. Was. Lo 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 lo. Ae, ae. Oh iya, ora bagus, ora bagus, ora bagus. Ora bagus, ora bagus, ora bagus. Ora bagus. Ora bagus. Ora bagus. Ora bagus. Ora bagus. Iku yo nawa nggawa tangga tak kendangi kepiye nempul pul. Eh, iki jenenge tangga warsita, jantrilan. Tangga warsita. Tangga warsita. Oh, yo de bener. Weh. Iki nggo medhun sinden. Nggo medhun. Ha iya. Sinden. Lah mulane niku. Niki enten mang waos. Oh, nggih. Ulah. Tekne nganggo tanggape munggah semono digoni dhewe. Njur difungsikan. Tanggaku kok tak idak-idak. Tangga. Nek yo iki lho. Nek salah kaprah iso dadi padu lho. Tanggaku gur tak idak-idak ngono. Lha kok sing nggowo aku, berarti kan tanggaku tak idak-idak lho. Wih, iya. Kok sing nggowo aku kok. Saking Mas Gigi. Nggih. Nyuwun kudang anak kalih tali kotak. Oh, nggih. Udang anak damel lucu-lucuan Mbah Baut dipangku kalih Buniken Sarintem kalih vokal Niken Sarintem mawon nggih nggih dawah sami-sami. Maksudnya kepiye Bu? Lah iya tak teruske dhewe. Wong aku ya bingung. Nyuwun kudang anak kalih tali kotang. Kudang anak damel lucu-lucuan. Mbah Baut dipangku kalih Buniken Sarintem, kalih vokal Niken Sarintem mawon nggih. Kuwi kun herek-herek-herek Mas Gigi. Nggih, matur nuwun. Nggih. Kuwi karepe iki jenengan kon ngudang. Herek-herek-herek. Anu wae kole prakmen ning mburi wae Bu. Kuwi maksudnya kudu kon ngudang ki lha wong nek jenenge dikudang kayak gitu ya. Mbah Baut dipangku kali Mbak Nina wis ngene wae jenengan kudang Mas Dan jenengan kudang. Tangkin to. Urung-urung iso. Urung dikudang wis polahe kaya. Ya biasa mah nadip kok ya. Ngopo dadak ngenteni dikudang nganti kaya. Anak saya aktif. Iya, dia kan minum semen tiap hari. Tangkin to, tangkin. Urung apa-apa tangkin. Men dikudang sik. Ayo Mas Dalang jenengan kudang. Aku urung dhe anak ya urung iso ngudang. Maksudnya ngudang mawon nek ngudang otok-otok-otok napa pripun. Wah, biyen ki nek saiki kare trek-trek-trek-trek. Lato-lato kuwi wis rusak.
ana ngutang. Wah, wis anggere tekan lato-lato wis. Ha kepiye wong anak semene gedene ki kepiye kon ngutang Mas Gigi. Mas Gigi ki aneh. Iya to yo. Wis semene kok dikutuk. Ada kotak bocah gerang ngono. Cah tuwa. Bocah tuwa. Nggih, monggo lajeng dikersake tali kotak. Ki ajeng dipinangkani napa badhe menika? Manut. Napa? Manjuk ngerien. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki ne la kok ilang sakotange saiki ne ngono apa nek sak sak sli la kok ilang sak slirane slirane ning kotange melu ilang menyang ngendi tanpa kotang Dekat seneng ilang ya, bisa selirane kan tak ilang. Goblok orang orang gak mergo lagune tali kotang gak isine gur kotang terus orang yang gua neda iki tegese tali kotang ki lagu neng ko ngemu teges ape ngono. Oh senadian judulnya tali kotang neng isine ape isine Pak Lurah Pak Lurah yuk judulnya dong neng tali kotang neng isine wow tenan Pak sejarah niku Pak Lurah nyuwun pengayoman kok isine jare isine monggo yo monggo Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki ilang kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra nyambari opo lali kowe karo aku iki yen regane 1003 Iku wujud katresnanku jare kowe melu aku dak kok mlayu
tresnanku jare kowe melu aku lah kok layu opo kurang larang pungkasane kowe ilang nengen di korku goleki bakule kotak taline iso serasi, serasi. Nah. Serasi ngopo? Wong ya laras. Iso pas. Pas kepiye? Pas. Iso pas. Yo karo bojomu yo suarane entek. Ngapunten, nyuwun pangapunten. Sakamat-kamat, alon-alon. Sing penting sampun pun pinangkani, wonten kirang langkung pun nggih nyuwun pangapunten. Leres mekaten, nembe kirang fit. Nggih. Niku-niku jane tak nek njenengan ngedurawan wengi ket bar boco to nggih. Nggih alhamdulillah nggih alhamdulillah niku ya karena cuaca ini. Cuaca panas dadi ya perlu es dadi pakaian es dadi ya nggih panas dingin nek kula kan penyakit nek jenengan haline kan panas dingin karena ada sesuatu iya yo dalam hubungan itu harus seperti itu kalau yang satu jadi api yang satu harus jadi air nggih kula ngrumangsani. Oh lah berarti wes pas pak. Satu jadi api, satu jadi air. Nah, lihat cerete sopo. Maksudnya ki nek sing siji lagi panas, sing siji ki iso ngleremke utawa ngedemke. Ning hubungan ki kudune ngono kuwi. Konsisten. Nah, hubungane kudu konsisten. Mas Dev. Konsisten ora sound system. Kowe kono mau rungku sound system ngono. Ha iya. Ngene kudu sound system. Sone penak. Matur nuwun. Monggo tasih malih menapa mboten. Tasih setunggal melih. Iya lah mbok kalih ngono-ngono. Ya engko dimbuhi apa? Ah setunggal mawon. Ambek nor dimbuhi. Napa? Pedang kuning. Oh pedang kuning. Sinten jenengan nunjuk sinten? Milih sing endi, Pak? Eh terus e. Sendi, Pak. Urute, urute, urute mawon. Dik. Nah, Dik. Pia, Mbak Pia kuwi. Mbak Pia semene mlemendah. Mbak Pia. Iki sing jenenge Mbak Pia Mbathuk ki ya. Oh, jeje monggo Mbak Pia. Ayo Mas, sepati Mas. Patuk. Kok tak tertanding iki semen. Wong senoane sok tau yo. Kenalan, Mbak. Asmane asli Mbak sinten? Nami kula Alfiana Saputri. Panggilannya Via. Juragan Sapu. Alfiana iki juragan sapu, bapakne mulo dijenengno Alfiana Saputri. Nek umpama juragan Sula, Alfiana Sula Utri. Bener, ya kabeh iki ning urutane. Bapakku bakul bengkel jenengno Baut bener. Kene, bapakne juragan sapu, anake Alfiana Saputri. Lah nek aku jenenge Niken Sarintem.
iku urung dadi juragan. Ning kene ana, Mbak. Dalem apa? Ana sing ora entuk buka konter HP, ora entuk dodol pulsa. Wah, iki gayeng iki. Mosok Mas Dian. Lah kok saged? Iya, komplite Dian Indra Nugraha. Terus, lah mesti nek buka apa buka konter mesti jenenge Dian. Dian. Oh. Lha gen kula genten, tak omongi tepenging buka HP ngeyel tentane kewirangan. Lah, lek Bardi lah kok iso? Bardi sel, lho ora mirang-mirangno. Ora. Kowe ku tak pengen buka konter kok yo ngeyel to di aku. Tentane kowe kok ora mirang-mirangno anak putu. Wong tuwa ape-ape tulisane Bardi sel. Lho ora gek ciloko ora. Wong kur tak kon dodol material kowe kok dadak buka konter. Sel iki seluler ngono lho. Lah sik Bardi sel salahmu apa kok kowe Bardi sel aku yo. Mirang-mirang ke Mbak kriminal jenengane ya, panggilannya Mbak Fiat asli dari Patok Gunung Kidul minangkani pamundutan no ya. Menika dulur-dulur mriki ugi ingkang streaming sedaya ingkang mirsani lagunipun Podang Kuning mawi bawa napa mboten menika manut jenengan terserah. Kok manut terserah. Bawa napa mboten iki? Bawa menapa mboten, Pak? Terserah. Bawa. Nggih, bawa. Dari Mbak Via kok dadi bawa. Ya iya. Bawa. Ganti jeneng. Mega. Nadyan wujudemu. Paksi walaupun hanya seekor burung. Astagfirullah ya Allah. Kayak kan live streaming lho Bu mbene do radong nek pesiki apa kan terjemahke. Walaupun seekor burung. Dosa meneh ki nek jantung ringke ki ditinggal ngomah. Lawang aku ki suwantene apik Mbak Fia ki ngatek ki ngono. Walaupun kula kok ra jan. Menawa kan sing ning kono ngendi Sungai Mantan. Kalimantan kok Sungai Mantan. Eno terus kene. Si pleci ora usah digatekke. Kayak nyanyi opo sampe kowe. Surut. Surut po pleci. Eh tak meneng wae. Sik meneng. Yo kudu bu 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 bu. Mbah. Apa to? Separuh hancur. Masa depan. Iya, terus kena. Menjadi talinya branta. Dong sing nang Sulawesi. Arti napa? Bronto. Bronto iki katresnan. Bronto apa, Pak? Bronto iki nek gatelen ngene lho. Bronto iki tegese iki asmara. Bronto iki artine teng gemok lho. Jadi bronto. Bronto iki spesies dinosaurus. Nah, kuwi. Wis rasane brontosaurus. Rasa nganggo arti kae. Jeblok sing tukang. Alah. Cari men paham. Yo. Alos manis nang sam make golek i si podang jenar ono benange kok bareng
Iba bunga saya monggo Mbak Fia pun lajengaken. Iso amane ngomah wis ora krasa. Pun Mbah Paut semangat. Hai, semangat. Opak. Aja. Ora bakal mati buka dirinya. Tak sabar.
nyampun nganggo goyang pargiyo bareng ngikuti jaman mengikuti jaman nggih alhamdulillah sampun sedaya pun pinangkani Mas Galang enten siji meleh nggo penutup oh nggih iki mergane wis jam 12 punjul dadi nek lembukan kelewat jam 12 punjul iki kelebihan obesitas nah leser leres ana le wong kabeh jumeneng oh kroncong monggo monggo al sinden dadi ono baris oh baris iki monggo arep ning dhuwur pong isor monggo singgil napa ngandhap ngandhap dhuwur mboten napa-napa nggih manut ya ya Mas Kimpul le wong baris gedang goreng nah. Sujune kula ki nemu ban karet lho. Lah ngapa? Lah mirsani sinden ayu-ayu ngene iki bojoku jan polae. Manus instruktur ning kono ilang arep lho. Apa? Instruktur. Instruktur. Kuwi mau sing tukang ning arep kuwi mau. Sing dadi apik yo Pak, apik tangane goyangane iki. Nek isih enom ki jan nanti. Iya. Ayo terus. Kene dadi anu apa? Celeret. Iya. Celeret. Hah? Kentenan leng instruksi. Aku nggih niki do bubrak. Kok kare dhewe Mbah Paut. Ayo ibu-ibu tahan perut. Iki iki joget ora senang. Sini-sini kok yo. Yo. Dadi sabdo, sabdo. Sabdo. Yo siji, loro, telu. Sabdo. Sabdo.
yo. Urung iki. Ayo. Nah, mundur aku dhewe. Sing iki urung. Saya pasukan gedang goreng. Kuning-kuning. Aja cerak-cerak banyu ndak ajur. Cerak kali ya nek nganu cerak tlaga nek kinter. Ndak ajur. Ah iya. Wiwitan ngantos pungkasan mbok bilih kula kalian bojo kula anggenipun caos panglipur kagem dulur-dulur mriki ugi pandemen sedaya kathah keladuk ing atur keladuk wani kurang duduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Semanten ugi Mbak Niken kalian Mbah Baot menawi kathah anggen kula keladuk anggen kula gojek kalian panjenengan nyuwun agunging samudra pangaksami. Ya wah sami-sami. Sekang semanten kula